Cel tak takoni. Napa? Ku nek perkara agama karo Yuda dhuwur ndi? Lah pedhot nek karo aku. Agama jane isane ya kuwi tok ya. Ya kuwi mau tok mung sampean delok ya kuwi tok. Iku maca kowe ngetokne dhek mesti. Ya apal ajane aku tapi yo mbuh artine kan gak eroh to bahasane. Ya jam ora aku iki lho. Apal aku ki jane. Tapi nek Yuda pedhot ya perkara aku. Pedhot no. Wong iki ora usah disombong-sombongne. Wong sombong ki elek lho, Bos. Lah iso dalil nyapon dalil ning kene mbok arep ngaji sing apik ning genah ning jero masjid kono. Nyapo kowe. Ora usah angel-angel menungso iki urip kudune piye. Rukuna karo tanggane lho wis cukup. Dalilmu tok ben gumundhe. Iya to, Bos. Wong iki kedunungan kleru karo salah. Al insanu makhlul khata' wa nisyan. Ya ampun, masalah. Wong ki Ora apa? wingi terakhir wingi apa al piye? Al insanu makhlul khata' wa nisyan. Matur nuwun, catetanku mbok waca. Nah, ya ngono lho, ya apal ngono lho. Hah, ngono lho, aku seneng aku nek ngono kuwi. Iya, sik tak tokne sing. Iya iya iya. Ngono lho, Bos. Dadi ora perlu sombong-sombong. Ora usah disombong-sombongne. Iya lak kuwi engko bener. Lah nek klerune terus enek wong ra senenge. Awake dhewe kan malah kleru to, Bos. Dadi Yuda termasuk kemaki ya. Alah pedhot musuh aku. Wong ki ning donya urip ning alam donya iku kudune piye? Wong kudune yakin nyambut gawe barang kudune piye? Awalono dengan bacaan bismillah, lak wis rampung diakhiri dengan bacaan alhamdulillah. Contone, Dik. Lah ngene umpamane mlaku sikil tengen maca bismillah, sikil kiwa alhamdulillah, bismillah alhamdulillah, bismillah alhamdulillah, bismillah alhamdulillah, bismillah alhamdulillah. Doi nyapa lho malah mbok lagokne lho kancane joget nah akhire. Lah tegese iki nek cah cilik-cilik ben paham, kan urung paham kan nek dibarengi karo lagu seneng akhire paham. Dadi piwulang dipanggungke ya, Mas. Nggih, ngeten iki walah ge apa to ya ampun, lak wis tak omong itu sampean ngono ki ndalang tenanan apa ora jajal. Lho kowe iki piye wong Pak Sun kok iso malah mbok tes ora sampean ki yakin kualat wingko kaya dambu mente kowe engko. Malah enak no. Yang ngincengi cah wedok-wedok sirahku ning ngisor. Ora bener iki ora bener. Gak seneng aku mesti ngentahi kowe kan gak diomong. Lah piye? Wong rembug tuwa kowe mesti ngentahi kowe. Ora kaya Yuda ki ilmune apik. Nggih sae. Pelenge wong tuwa biyen piye, Le? Lho, paling tidak nuwun sewu nek wong wulan sura ki nek mbah-mbah biyen para pini sepuh biyen ki nate dawuh, wong nek pengin mulya uripmu, kedunungan derajat lan pangkat, kowe kudu sregep tirakat. Aja nganti mangan ning ngisor longan turu bantalan merang. Maksudnya? Mangan ning ngisor longan tegese longono nekmu mangan kudu betah luwe. Turu bantalan merang mereme sing ngarang-arang kudu betah melek. Tirakate wong Jawa angger betah luwe, betah melek mesti kasembadan apa sing dadi sediane. Langsung disurung dilebokne UGD kowe mesti. Lah kok iso kowe? Ora tau mbadhok, ora tau merem lah ya akhire liper bosok lara omah kowe akhire. Gawa nang UGD. Iya no. Kenek apa? Ya lara omah no wong. Lara omah bingung lho. Penyakit sing paling gampang ditambani yaitu lara omah. Lah kok iso to? Pindah kidul omah. Maksudnya lara omah lho, Pak. Lah ya pengen gak lara omah to? Pindah kidul omah. Iki lho. Apa etan omah? Sing enak ya kulon omah ben terak ndasmu ngono dadi luwih genah kowe. Wong iki garek keyakinane nggih, Bos. Nah, keyakinan terta kabeh ning donya ki ra enek wujude pasemon. Lah, nggih. Warna ireng, jelasno to. Ireng paling penting wong iri dengki ora pareng. Aja nganti milik barang kang melok selak ke susu muluk wong urip aja nganti keregetan marang jelantahing kanepson. Pinternya ilmu iki lho, aki kejawen tulen. Sinden ki wernane abang, Pak. Abang, artinya aku bangga bahwa malam hari ini bisa menghibur warga masyarakat Gondang. Manusia hidup jangan sampai keregetan jelantahing kanepson. Oh, alah jelantah neh to meyen. Coklat warna kuning. Kuning tegese lumaku kanthi wening. Wong urip kudu tetek tatak tutuk tangguh aja nganti keregetan marang jelantahing kanepson. Umpamane coklat, Pak. Coklat cocok dan melekat cocok rasane melekat di hati wong urip aja nganti keregetan marang jelantahing kanepson. Burine mesti jelantahing warna biru. Biru bisa ditiru kanggo patulah dan anak putu aja nganti wong tua keregetan marang jelantahing kanepson. Burine liyane jelantah no ra enek to. Oren tegese nyambut gawe aja nganti leren golek pangupa jiwa nyukupi keluarga kanggo nyupuki kabul anak bojo. Jelantahing kanepson. Ya ting aku. Liyane kuwi lho karepku. Apa nek? Lorek.
Wong urip kudu semelo rasane aja nganti dierek-erek tegese aja nganti reget marang jelantahing kanepson. Enek son. Son aja nganti keregetan jelantahing kanepson. Apa enek? Kowe apa enek? Iso ae lah pokoke digathukne wis romansaku. arek gathukne. Nggih. Iki ndak Mbak Kumalasari ben jumeneng. Siap. Tas tiba nyeruduk. Jel tas tiba nyeruduk apa kuwi? Nabu. Sinten? Kuwi Tunggu. Mripate kene endi lho? Tugu Sinukarto, Dik. Wah, masuk Pak Tei kok. Mangga mikipun. Ini Tangane ya-yaan iki jenenge lantai kanepson iki Pak Tei. Lah iki rene rupa putih. Putih tegese suci. Apa to Cel tegese suci? Anu sak manci. Padoi mriki Cel ngono lho. Awakmu pas suci kene kancane. Mohon maaf, Adik. Iya. Namanya siapa sayang? Kula Endang Mas Percil. Endang siapa? Endang Setyoningsih. Aku apa lo jane iki suarane sapa roh aku jane. Ya. Mohon maaf, asli mana saya? Kula Blitar mriki mawon lho Mas Percil masa pangling to kali Iki mari ngene nyacret iki. Wong kok gantenge kaya ngono kula seneng banget lho kalih sampean Mas Percil. Aku wis apal. Pokoke mari dicenengi tekoki senenge. Terus gone nyowetret ngono. Dadi jenenge Endang ya. Mesti jenenge Endang nyamut Pak. Namanya siapa? Silvi. Silvi asline mana? Tulungagung. Tulungagung. He, basamu sing apik kok. Lah Mas Percil nek nakoni nggih ngoten Lah Percil kuwi sing keliru. Silvi iki bocah iki apa kuwi? Terginas. Nek kok takoni kasar, lek nyauri kasar. Ngoten. Halus-halus. Paring asma sinten, Cahyu? Silvi. Kasar no sih anu genah kasar no. Mosok ta jajal. Ora mbok kek awalan kok paling tidak nganggo ater-ater nganggo awalan wong Piye Jawa contohnya? ki aja ngono iki. Nuwun pangapunten mboten ngirangi Subasita lan Trapsila kepareng badhe nderek pitepangan. Inggih. Mbok beli warga mriki mboten pirsa asma panjenengan. Inggih. Panjenengan asmanipun sinten? Inggih dipun tepangaken nami kula Silvi Kumalasari. Lah nyapa terus ngenamu terus modot-modot lho kowe masamu ora. Lah wong jenenge wong sopan kok iso takon endang. ngono ya 3 dina no. Tulungagung nggih. Sing apik kaya aku lho. Mboten ngirangi Subasita lan Mboten ngirangi Subasita apa salah pesi ya. Ya Pak. mbah. Angel iki warah-warane. Mboten ngurangi tiba Pak. Tur ngadepi wong wedok cuek bebek i wong lanang kudu tanggung jawab piye? Mbek men wis tak warai jopo ngono lho. To. Dawuh. Lho. Percili lek rame karo bojone. Nggih. Jawane dhek ngesakne dadi ana japa ben. Walah Iso ngelekne wong wadon. gampil. Cil. Lah teng kula nih Tak critane. Pripun mo? Kowe ra angel ngenekne cah wadon to. Angel. Yuda wis tak meni japa mantrane pengasihan. Apa iya, Pak? Iki lho saka mo. Iki mandi iki. Alah apa iya? Alah. Ya mo ning dindi dikintili wong wedok-wedok saknene. Piye, Pak? Wis rada kana. Sinebat Sinaraweti. Mosok nggih ngono. Alah wis tak cerawat tak tabuk kene ra. Sinebat. Diwarai jopo kok maido. Sinebat. Sing banter. Sinebat Sinaraweti. Sinaraweti. Sluman selamat. Debok bosok leak-leak galih asem lemah abang Ndi lho kowe iki iso debok bosok leak-leak Pak? Sik to. Manuta Sing to. lenah, bojo apa ki sing lenah aja. Jopo ki kok iso mbok Kok tumpang soh lek. tumpang soh mbok taido. Kleru. Kleru. Kowe lho kecepeten jangkrik tenan bocah iki kok. Kancane debok bosok. Sinebat Bismillahirrahmanirrahim. Sinebat Sinaraweti. Sluman selamat. Debok bosok leak-leak. leak galih asem. Lemah abang nyimpang. Lemah putih nyingkrih. Teko welas teko asih. Mbok welas milipati lang selisih. Alah. Teko welas teko asih. Teko welas teko asih. Awo. Awi. Awi. Awo. Ngene lho. Awo. Awi. Awi. Eplek kenyes gadul. Eplek kenyes gadul. Piye carane aku enggak iso? Ya tang muni kaya aku mau. Eplek kenyes gadul. Ngarepe iki lho ngarepe. Sinebat Sinara. Lah penak ngarepe penak burine tok Sinebat Sinaraweti. Assalamualaikum. Selamat debok bosok leak-leak galih asem lemah abang nyimpang lemah putih nyingkrih Teko welas teko asih. Awa. Eplek kenyes gadul. Eplek kenyes gadul.
Sama ini nyapa lu? Awe. Sik, kuwi mang sik diwarai, saiki amakno tenan. Amakno tenan aku wis gak marai. Wah, Kan contoh. Nah, Kowe muni dhewe. Anu iki tebak bosok liak-liak. lambene ngisor pas kuwi kudu awe. Kuwi mang sing marai yuda lho ya. Nggih. Nggih. Nah. Terus apa tebak bosok liak-liak kala asal lemah abang nyimpang lemah putih nyingkri awe. Aplikasinya gadul. Lho, kenek kuwi. Mas Yuda. Dek selfie. Ya Allah.